Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, sedaya dzurriyah Maulana Pangeran Penata Sangin Syekh Kafrawi Kusumayuda kuatah niki sedaya dzurriyahipun pokoke ahli kubur warga tahunan. Jajaran Forkompimda ingkang kula hormati, Pak Camat, Pak Bupati, tawen yang mewakili, saking Polres, tawen yang mewakili, saking Koramil, tawen ingkang mewakili, sedaya lurah, nggih, pundi lurahe? Ngene. Pon golek lungguhan iki jejer kula. Oh, lurah delik. Wah, sahibul wilayah delik nang kono. Wong lurah kok macak warga. Pak Lurah. Kira-kira nek niku gawe meja ngono pirang meter? Kayu niku lho nek digawe meja ngono lebare pirang meter niku. Nek digawe meja, nek wani. Ya ora wani ya wis. Ora gede-gede iki kayu. Iki nek digawe meja ngono ya jembar gitu. Ora ana oleh sing tengen niku ora. Wong jati kok sak jentik-jentik ngono. Nggih, para hadirin, para rawuh ingkang minulya. Aja rame-rame sampean niku lungguh ning kuburan lho ya. Nah, iku kuburan sampean lungguh. Engko nek tangi blaen sampean. Nggih. Soale niku lawange wong mulih. Dadi kuburan iki lawange wong mulih lho ya. Pintu menuju kembali kepada Allah. Soalnya napa? Menungso niku sebutane mulih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulih. Kan aneh ta niku. Mati kok diarani rojik niku mulih. Mulih nang ndi? Balik nang Gusti Allah. Teke Gusti Allah balik nang Gusti Allah. Mula bahasa sing didamel niku rojik niku mulih pulang. Terus sedaya agama niku nggih ulangane padha mulih. Nek Islam kan kembali kepada Allah. Nek wong Nasrani kepada Allah Bapa di surga. Wong Hindu kembali kepada Sang Hyang Widiwasa di swarga loka. Wong Buddha kembali kepada Sang Buddha di nirwana. Wong Yahudi kembali kepada Yahweh di surga. Jadi istilahnya menungso niku lho balik. Jadi menungso tok. Nek sapi ngono ya, ora ana wong sapine mati innalillahi wa inna ilaihi ya ora. Oh wis bongko ta sapine ngono. Kucing ngono, wis kucinge wis matek ya. Empu uncalno kali ngono ae. Diurus ya karepmu, ora diurus ya. Ora ana wong alok-alok. Pedhus mati ngono ya. Ha wis Pak. Buak nandi. Wis diuncalno kalen apa dipendhem ning isor wit gedang ngono. Mboten enten sing mikir nemen-nemen begitu bar ya wis. Tapi nek menungso mikir kan nemen.
Begitu balik ngono tanggane goleki. Jak sembayang. Wis ngono arep dilebokno kowe dadak ngenteni madhep ngalor. Depno ngulon. Dibungkus. Kaine putih, telkin. Dadi menungso niku jen ora padha. Dadi mula sampean aja mbayangno padha liyane, menungso niku seje. Bentuke ya ora padha karo liyane, kelakuane ya ora padha karo liyane. Mula ning donya aja macak bintu sampean. Wong menungso niku beda karo yuyu, kelakuanmu aja padha karo yuyu iki ra ngerti galengane tanggane. Kreketi wae. Sampeyan iki beda karo wedhus. Mulane kelakuanmu aja nyontoh wedhus. Wedhus niku ora ngerti tandurane wong. Apa meneh pitik ora ngerti bojone wong. Apa meneh kucing ngangeng-ngangeng wang-wang begitu bojone meteng tinggal lunga kucing aja. Sampeyan niku menungso keneng hukum innalillahi wa inna ilaihi mak balik nanti to menungso niku asline ngono. Ya balik teng kampunge. Asli kampunge menungso. Napa teng mriki? Mboten. Mriki niku dolan. Sak derma dolan rene, wayahe balik ya balik. Wong kampunge sampeyan niku kan ora ning kene. Sing kene asli ku ya wedhus, kucing, celeng, kidang asli kene. Mulane sebab celeng kidang asli kene begitu lahir ngono ya langsung golek mangan dhewe. Mentok begitu netes langsung nglangi. Dadi ora perlu sampean urusi celeng ya urip-urip dhewe. Wong pancene asli kene kok. Lah menungso ora diurus, mati. Sangang wulan gale pinggir pager mati dirubung semut. Mangan wis disekolahi. Iki sing kenek, iki sing ora. Sapi ora perlu diulangi, ngerti dhewe sing ora kenek dipangan ya ora dipangan karo sapi. Uler niku lho rasa diulangi, ngerti. Nek gedang iki ora kenek dipangan uler mula rung tau tumun ana uler kok mangan gedang. Sampeyan tau tumun gedang dipangan uler. Nek godhonge iya tapi gedange urung tau ana gedang dipangan uler men goleki. Weruh. Pitik wedhus iki rasa mbok ulangi. Ora ana wedhus kok mangan ayam goreng iki ra enek. Dan ora perlu disekolahi. Tapi nek menungso kudu disekolahi iki kenek dipangan iki ora, iki kenek dipangan iki ora. Kowe nek mangan iki carane kudu ngene, nek ora kowe mendem. Mangan gadung contone, diulangi piye carane ora mendem. Wong ora asli kene mulane menungso niku diurusi tenanan soalnya ora asli Asline ndi? Kampunge ku langit 7 mriku lho. Jadi sampeyan niku asline ning langit 7 kono. Tanggane malaikat, tanggane iblis, mong-mongane Gusti Allah sak langit kono. Cuman terus dikirim rene. Fanfukuruh dikirim nang bumi rene. Nah sampeyan niku kak iku ning ndi ora ana sing eruh. Wong iki langit siji kok. Langit siji wae isine akeh ora umum. Langit siji niku isine Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. 9 planet niku langit siji. Nah langit 7 ya mbah wis pokoke ning kono langite menungso niku. Lah menungso niku didone rene. Niku iso, soalnya napa didone rene niku nyawa tok. Nyawa tok, fanfukur ruh disebul mrene. Terus dipanggot apa dikeki raga. Nah raga niku gawenan mriki. Ah niki raga ngeten iki. Nyawane ora iki ra menungso.
menungsone ning jero raga niku. Nah ragane niki ya gawenan taunan Purwodadi mriki. Panganane wong tuwa mongan mangan pun engko terus dadi ana sing dadi uyuh, ana sing dadi taek, ana sing dadi umbel. Wonten sing dadi nutfah. Nutfah niku napa saripati panganan donya, mangke teke bapak teke ibu dicampur, ora perlu diulang nek ngoten niku ngerti carane nyampur. Soalnya angger isuk mesti tangi terus digoleki ngono mawon. Mangke dados segumpal darah. Mantun segumpal darah terus segumpal daging. Sak mantune segumpal daging lah niku lembe dikeki nyawa fanfukuruh dikeki nyawa, akhirnya dagingnya niku urip, tek emplek daging cencang otot, tekno balung, bungkus kulit tukuli rambut, sangangulan metu. Begitu metu sing ketok bungkus lah wong bungkus gawenan mriki ya tergantung sing gawe. Nek sing gawe pesek ya metune pesek, nek sing gawe bangir metune bangir. Nek sing produksi kok wong Londo gede dhuwur rambuté abang, nek sing produksi wong Arab ya gede dhuwur ganteng ayu. Sing produksi Cina ya tembem-tembem sipit. Sing produksi Afrika ya ireng gosong kaya kopi goreng. Nah nek produksi Purwodadi tahunan ya ngiten iki lah. Sek pesek ngeten iki ya, kunting-kunting ngeten iki. Sing produksi kok bangir irunge bangir. Nah nek sing produksi kok ayu ganteng, ya niki wonge. Jadi ini produk lokal. Digawe saka tela mula kudu digedhekno ngangge barang donya. Nek mula menungso niku gedhekno ngangge barang donya, tangan niki donya. Ya kudu dipakani tela. Gedene nganggo tela, nganggo daging ya wis iku donya. Mula menungso niku kudu nyambut gawe golek donya, soalé awak iki butuh donya. Mula donyane menungso diurusi ora umum. Ana sing ngurus tangan, gawekne gelang, gawekne cincin. Ana sing ngurus taeke, gawe pabrik pempes. Ana sing ngurus gudale menungso, gawe pabrik odol, gawe pabrik sikat. Ana sing ngurus idepe menungso, gawe pabrik idep ngebyok ngebyok. Lho ana sing ngurusi menungso ra iso ngising, duwe pabrik dul kolak. Intro stop lho. Diurus kabeh. Apa sampean tumon ana pabrik sapi mencret ora eneng wong. Nek menungso soalnya paling apes. Wong ora asli kene kok. Sak kurepe langit, sak lumahe bumi, sing paling apes niku bayi menungso. Lah donya niki ya diurus ngangge donya. Mulane menungso sampai ra weruh awan, ra weruh bengi nggo nyambut gawe, ya ngurusi raga niki. Soale raga niku pantese templeki barang donya. Ayo. Pantes endi tangan gundul karo ana jam tangane? Ya pantes jam tanganan. Wong wedok gelangan apik endi karo sing ora? Ya apik sing gelangan. Mula wong lanang aja meneng ae, tukokno gelang bojone iku. Klambi sing apik, klambi sing elek, apik sing ndi? Ya apik sing apik. Lha mulane donya niki digawe apik. Ana wong gawe sedotan ngeten niki ya perkara lambene menungso. Ana gawe botol aqua perkara lambene menungso. Ana wong gawe kursi perkara bokonge menungso kudu diurus iki bokong. Yo. Mulane ana gawe kethu soalé ngurusi ndase menungso, ana gawe sepatu ngurusi sikile menungso. Lho ngono niku mlaku barang donya. Wateke ya watek donya, tangan barang niki, wateke donya. Angger weruh donya ya seneng. Tangan kok ya iso milih, dhuwit sing abang karo sing biru, ya seneng sing abang. Aja macak gaya, seneng sing ijo, zuhud ya ora tetep apik sing abang. Tangane wong lanang niku ya donya. Angger weruh bokong ya pengin jawil kandhane sampean. Ora sa tangane sapa kabeh padha. Tangan lurah ya ngono. Lah. Tangan polisi, tangan kiai padha kabeh. Wong iki donya kok.
Mula nek nganggo klambi aja diplepetno, kok dijawil karo tanggane. Aja mbok salahno. Wong tangan iki senengane donya. Ayo. Ana bokong nyendol ngono mesti moto mesti pindol. Waduh apik. Wis padha kabeh. Ya wis ora ana bedane sampean tak kandhani. Lho ngono. Wis padha kabeh. Sepedaan sore-sore ana wong adus pinggir kali, mesti ditoleh. Angger ana kok sing adus kok tuwek ya bablas. Nek sing adus kok rada enom ya balik maneh delok maneh sapa. Iku donya, ora usah selak. Kabeh ngono. Sing bedakno niku napa? Rime tok. Kaya kula kiai ngene iki rime cakram. Dadi kira-kira arep suwut ngono direm set ngarep mburi mandeg. Rem tahunan kan rem tromol. Kampase setengah entek. Terus duk ngono niku. Engko terus bareng duk ngono kentongan tong muni Pak Lurah bokong. Donya. Mula nek jenenge raga niku ya donya wis ta. Masih ana adzan Allahu Akbar bokong ya tetep donya sik ya lungguh ngene nyantai. Nggih, sampai kiai ini robana, ya robana, jarno cek kesel. Pak Tarom sampai ngono ya. Ngono wis kepegelen tombo ati iku limo sawernane wis pegel ngenteni ya nambani atine dhewe. Engko paling nek wis ra kuat ya terus diuruki anjang rekedet. Donya kok. Dadi sing donya iku wis aja sampean kageti. Senengane ya donya, ora templeki donya ya ora dadi. Bahkan wis dijak sembayang Allahu Akbar. Ya tetep donya. Bareng matane melek, lho sarunge bolong. Ya ora. Allahu Akbar ana ting bakso. Ya terus Allahu Akbar. Gratak-gratak, ya Allah gabahku kudanan. Coba sampean aku pengen ero. Ana wong nang ati sak awake ngadep Allah manteng tak sinaoni aku nang omahe rono. Tak meguru aku 3 wulan ngono. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe. Lapo aku milih imam iki mau. Mulane nek lho, iku lumrah sak donya ngono. Ana wong khotbah kok kesuwen. Lah sesuk menawa kon khotbah wong ngene iki. Ngene donya. Wis sujud niku lho isih eling wedhus. Subhana rabbiyal a'la. Lambene muni, tapi uteke ku mbok eling panenan, mbok eling apa. Niku donya dadi aja mbok salahno. Mangkane menungso niku. Nah, engko tekane nggon iku ditimbali maneh, balik-balik ya mule-mule. Nyawa wayahe bali. Lho bali niku dadi masalah. Soale nopo? Harus melewati langit 1 2 3 4 5 6 7 nglewati ngene pusrana meneh. Iku nek ora dicopot raga karo nyawane, terus larane kaya apa coba sampean jajal. Wong dibalekno kok terus munggah ning langit nang sak ragane, apa ora protol sampean? Lho nggih. Wong sampean diunggahno tekan dhuwur gunung iki ra ana oksigen wis megap. Raga niku kebanting ning aspal ngono benjut. Sementara langit iki ditembus karo gunung langit mawon, sing ning langit gedene sak bumi, nembus atmosfer bumi niku dadi kerikil semene jenengane meteor. Wong Jawa ngarani lintang kukus niku. Maune watune yo gedhe ning dhuwur, tapi begitu nembus bumi kobong dadi semene. Ngenterno wong loro mawon dawon pesawat olang-alik niku tekan rembulan. Niku mawon geni pun apa protol niku kapsule pecah kawitan, pecah kedua, sampai tekan dhuwur niku karek siji. Lah kira-kira menungso diunggahno sak ragane ngono. Gak melek ngono sampean.
Ayo jajal. Menungso nanti batek karo Gusti Allah balik nang swarga, nang alam akhirat ngriko kok sak ragane. Sampeyan iso ngrasakno larane kaya apa ayo. Cengkiwing karo malaikat kek nang ora iso mati. Pergesekan kali atmosfer apa gak pretel kulite ilang protol-protol kok siji drijine lucu ngono. Mula welas asihe Gusti Allah supaya nek digawa balik rono niku ora lara, dipisah ragane kali sukma. Lho mati niku welas asihe Gusti Allah. Sampeyan nek ora dipateni sik sak ragane diangkat rono. Mbok rasane. Lagi pertama sekilo munggah, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo bareng wis arep tekan metu tekan rembulan wis mbak untung welas asih Allah menungso niku dicopot dhisik. Engko terus tekan kono bareng tekan kono kudu ero napa alam langit ke-7 niku isine wong nyembah Allah. Wong zikir, wong maca selawat, ning dhuwur nika malaikat zikir, bertasbih niku. Lah nek sampean ra tau latihan ning kene tekan dhuwur longak longok. Lha iki ngopo to? Hah? Pola to le arep niru ya ora iso, arep apa ra iso. Akhire berarti iki ora wong kene. Jare malaikat wong-wong kene iki pinter zikir, pinter ngaji, kok ana iki teko kene kok ora iso zikir. Oh berarti ora kampunge kene, ora kampung swarga. Lah ndi kampunge kok ana neraka. Lu ngono sampean ayo. Ana wong anyar teko ning taunan, longak mesti dicurigai. Wah iki mesti ra wong kene iki. Jare Pak Lurah cekel takoni gone balai desa. Bareng ngono, oh iki ora wong kene. Balikno wong kene mang ngrepoti wae ngono. Lho nggih. Oh, kecuali takon kowe ngopo rene? Ajeng derep. Oh ya wis kono. Lah wong ya ngono. Lah mulane menungso niku kudu nglakoni ibadah. Lah ibadah niku kondi? Ajarane kok kono. Salat niku ajaran langit. Kanjeng Nabi ditimbali ning langit diulang salat. Soale ning kono niku isine wong salat. Diajari zikir, diajari Quran. Soale ning kono iku ya wis zikir, maca Quran ya wis mek ngoten niku tok. Penggahane wong kono. Ora ana ning kono macul iku ora eneng. Lah mulane awak dhewe butuhe donya dicukupi ngangge nyambut gawe, butuhe balik nganggo agama. Mula sampean ning kene latihana zikir, latihana selawat, latihana maca Quran. Dadi sesuk balik rono nang kampung kono ora pangling, ora kaget, ora longak-longo. Tekan kono oh iya ning kene isine wong selawat. Oh iya berarti iki asli penduduk kene, soalé ngerti. Oh iki zikir langsung nyambung. Oh ya wis, iki asli kene. Lah nek ora iso ning kono longak-longok jare malaikat, oh iki pendatang salah kamar. Berarti kamare kono geser nang neraka wur plung ngono dah. Lha niku mulane nyawa niku disangoni agama soalé balik dateng Gusti Allah, balik rono. Lah tugase donya niku apa? Niku wau raga niku tugase kaya syuting niki lho asline ngodan. Syuting niki lak ngrekam kula. Nggih ta? Lah sedaya rekamane niku digeleh ning jero memo disimpen teng memori. Napa mawon sing direkam kali kula ngeten iki ya dilebokno memori. Rampung rekam kok tukang rekame mangkel terus handphone syutinge dibanting. Ora apa-apa. Selagi kartu memorine isih ana, rekamane isih utuh. Padha menungso. Lakone awak niki kaya napa direkam kali nyawa. Mula manusa menungso niku dipateni, rekamane ya isih ana. Mula aja ngasih rekamane elek. Mula supaya rekamane ora elek, awak dhewe dilatih napa? Dilatih nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, diulang zikir.
Tandas, tangan, lambe diulang ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wong ndas iki ra iso muni, diulang gedek, tangan ra iso muni cekeli tasbih, bokong ra iso muni diulang lungguh, dengkul ra iso muni diulang sila ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Wis biasa. Tamping ku nek pun terbiasa, begitu ndas niki kena masalah, dok ngono, masya Allah, rekamane masya Allah. Sikil pecak telek subhanallah, rekamane subhanallah. Lho nyekel barang panas masya Allah. Kuping krungu bojo ngorok, alhamdulillah. Gak usah tak delok, aku sik ngerti bojoku sik urip ngono. Lha nggih, lah nek ra tau dilatih ning kene, malah belaen. Nggih to, moto, ndelok tanggane tuku TV, lah kredit, rekamane kredit. Tapi nek wis dilatih, alhamdulillah. Tanggoku iso tuku TV, aku melu ndelok. Enak. Sendal ilang, nek wis biasa latihan, sendal ilang, masya Allah. Nek urung tau dilatih sendal ilang, wedhus iman. Rekamane wedhus sesuk ning akhirat begitu diputer lho kok ana wedhuse. Wedhus diundang ya wedhus kowe kok ning atine wong iki ngopo ya? Nggih kula tau difitnah kali wong niki ya Allah. Kula dilokno nyolong sendal padahal dhek kan ngerti sak umur-umur ora ana wedhus kok nyolong sendal. Sampai uang nek wis latihane manjing mandi napa? Niku weruh pitik munggah masjid iku alhamdulillah apa maneh nelek jerot alhamdulillah. Ilmu toharo iso tak praktekno nelek apa ngresiki telek kon dhuwur masjid. Rekamane apik to. Lha niku mula ning donya niku diulang zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Niku lha niku wong donya. Sebab napa? Kabeh wong donya niku sesuk wangsul. Lah wangsul niku ning kampung anyar latihane ning kene. Sampeyan nek arep ning Korea, ya dilatih sik ning kene. Bagaimana budaya orang Korea. Sampeyan arep ning Jepang, ya dilatih sik bagaimana budaya orang Jepang supaya sesuk tekan kono ora kaget karo Jepang. Waktu latihan ning kene, ya ora kanggo ngopo. Dilatih ora dilatih ya padha wong ning kene. Tapi sesuk ning kono kanggo. Salat ora salat ning kene, ya ora ana bedane. Kadang sing ora salat malah sehat. Tapi kanggone kapan? Sesuk nek wis ning kono, nek sampean salat ning kono ngerti. Oh ternyata sampean ana wong salat, oh ya melu. Ning kene wong bethik ra wong bethik, ya sehatan sing bethik niku wau. Ora ana bedane. Sing sregep ning masjid ya lara, sing ra sregep ning masjid ya larane padha ae. Angger mangan telo ya wareg, sing namanya wareg padha wong iki ning donya. Jadi prosesnya tidak di sini mulane sampeyan aja gumun ana wong dikandani salat ngono. Ah ben karepmu. Ya ora apa-apa, wong rung kanggo. Nah kanggone kapan? Sok ben nek wis ning kono balik kayak kanggo. Bareng kono longak ora ngerti carane sembayang ya. Wis kare guwak ora penduduk kene, penduduk kono tok kan. Nggih lah mulane ora ketang sepisan sampeyan ngono. Oh Allahu Akbar ning pojok ngono oh ya kae ya penduduk kene mung rada anyar ngono tok ta sing biasa latihan setahun pisan lho niku dadi mulakno dadi mati niku lawang balik rono soalnya menungso kok ora dipateni karo Gusti Allah digawa balik ya perotol sampean dicengkiwing karo malaikat kiwil ngono. Wong layangan diunggahno 100 meter wis mobat mabit kaya ngono lho apa meneh menungso. Lha niku mula mati niku welas asihe Gusti Allah. Lho. Ngoten dadi mulane kullu nafsin dha'iqatul maut. Lah engko tekan kono nang langit pitu kula ora mbayangno langit pitu ku ning endi ngono wis ora tutuk kula mbayangno. Nggih wong bulan wis sakmono adohe. Srengenge siji wis semono adohe. Iku gek srengengene langit siji,
Jadi sampean delok iku srengenge langit siji. Matahari di dunia itu banyak. Sing pun dijelasaken digantung ning arase Gusti Allah. Iki digantung ning kene, gantung kene niku ana. Jadi kayak pelita-pelita di langit ngono. Nggone dhewe ne didelok teko langit ngono ya, meng kelip ngono niku. Kok sampean delok lintang ngene kelip ngono. Ketoke gedhe to niki. Kula tau pisan niku munggah rada dhuwur niku. Delok bumi niku melengkung ngene tok. Oh ngene ya. Bulet ngono. Nah itu, nah mula sampean dielingno. Aja lali mulakno ngene iki. Lah mula kali Gusti Allah dielingno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sampeyan sing guri-guri ngene iki aja lali. Sampeyan duwe kewajiban ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Dadi wong ana sing lunga dhisik lah awake dhewe teko guri mulakno iki pelajaran. Wong mburi aja lali karo wong biyen. Mila kali Gusti Allah supaya wong mburi iki ra lali karo wong biyen, tinggalane wong biyen niku diopeni kali Gusti Allah. Lah menungso sing paling biyen niku sapa? Nabi Adam. Nabi Adam niku mbah buyute menungso sing paling biyen niku. Sing paling biyen niku Nabi Adam karo Siti Hawa. Nah, Nabi Adam neng di makame ora ono sing ero. Tapi nek Siti Hawa makame enten teng Jeddah. Jeddah niku kampung Eyang Putri, kampung Mbah Wedok. Mula diarani Jeddah Mbah Wedok. Niku dawane niku 70 meter. Dadi mbah buyute menungso mbiyen niku ya gedhe. Swidak dhira. Nah, dhira niki sak dhira iki sak menter ngeten iki. Nek dhirake niki ya ora patek dawa. Nggih, nek dhirake sampean ya ora dawa, nek dhirakku ngono ya rada dawa niki. Dhirake polisi niku ya dawa niku sak mene niku. Napa malih dhirake wong biyen tambah dawa, mangkane kuburane Mbah Hawa niku mawon 70 meter. Jan wong biyen niku gede-gede. Nabi Adam yo gede. Mangkane Nabi Adam iki rawat di apa-apa soalé gede. Senajan kadal zaman semono gedene sak dinosaurus. Dinosaurus niku kadal zaman semono niku. Dhuwure 20 meter. Yo ora wedi wong paling mung sak tengahe wedhus sak kirik ngono. Nabi Adam luwih gede maneh. Mulane mbiyen ana cerita ana menungso niku nek lungguh ning dhuwur gunung. Gunung niku ajeng meledos dientuti mboten sida. Namine unuk. Lah mila kita panjenengan sedaya kan karo mbah-mbah sing ditani zaman biyen ana raksasa, buta, raksasi. Niku cen wong biyen niku gedhe gedhe buta ijo ngono gedhe. Nggih, wedhe ngoten niku. Lah niku Siti Hawa kuburane disisakno teng mriku. Ning Nabi Adam mbuh endi? Tapi panggonan pethuke Nabi Adam kali Siti Hawa niku dilestarekaken kali Allah sampai saiki. Nabi Adam kali Siti Hawa niku kan dipisah. Jadi medun dhisik niku Nabi Adam. 300 tahun niku ora pethuk bojone. Sampeyan iso mbayangno. Wong kangen 300 tahun niku kira-kira piye rasane. Nah saiki kangen saithik ngono gampang ngono video call nggih. Mbiyen Nabi Adam kali Siti Hawa niku dipisah 300 tahun. Nabi Adam medun sik. Medun sik Nabi Adam. Selama 300 tahun dipisah. Mula Nabi Adam ya sonone meng goleki Siti Hawa dalam keadaan rindu. Mulane menungso niku paling lara niku rindu. Soale ujian menungso pertama ning donya niku rindu kangen. Mangkane nek udunen ngono disuntikno waras. Untu lara kayak kataplam ari. Lah kangen. Walah larane ra umum. Jenenge kangen niku ora ana lara sak dhuwure kangen. Mangan ra enak, nguyuh ra metu. Ngising ya ora metu, kangen niku. Bahasa Arabe hamkun, kumprung. Wah.
kluyur ngoten Nabi Adam rono rene. Mulane wong saiki ya padha nek angger kangen ya rono rene. Ngangeng goleki apa to cung embubu. Padha to. Nabi Adam niku keliling donya goleki Siti Hawa. Rono rene kaya karo Hawa. Pak. Hawa. Ngoten niku mengen mulane wong saiki ya padha. Angger kangen ya telepon. Halo. Video call piye Mbak? Piye Dik? Kangen. Iya, sing ngono iku wis. Kabeh tau ngalami bab ngono iku wis to. Iki durung wong cilik. Nek sing tuwek-tuwek mbok untune karek loro iku wis tau ngalami jenenge kangen niku lorone ora umum. Ora usah macak ra krungu. Nggih mboten? Kabeh tau ngalami. Kudungan sarung lho ditemah grimis-grimis nglewati alas niku mung goleki sing dikangeni. Perlu lewat tok wis lega. Lewat ya Allah. Lho kangen. Sampai nulis surat cinta barang ngono biyen wong kangen biayane akeh. Golek kertas warnane pink. Ambune mawar aja keliru ambu melati ambu gendruwo. Nulis to biyen untukmu kekasihku. Entah kenapa semenjak kepergianmu aku merindukanmu. Sehingga setiap melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu. Kekasihku, selama kerinduanku yang aku pendam demikian lama, aku seperti terngiang suaramu sebelum kecupan terakhirmu meninggalkanku. Tidak ada lagi kata-kata yang bisa kutuliskan karena rinduku sudah semakin menyakitkan. Perih kekasihku, seperti kau tusuk di sana berdarah di sini. Tapi ini harus kita lalui dan aku mesti merelakan kepergianmu. Karena ini demi masa depan kau, aku dan anak kita nanti. Waduh biasa kita. Angin malam yang mendesau membisikkan namamu di telingaku. Seiring dengan bau tubuhmu yang terpisah sebelum kau salaman terakhir dan ku kecup keningku. Tapi aku yakin kau malam hari ini pun sedang merindukanku. Karena kata rembulan kita sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, harap kau tetap rindu padaku karena aku tetap merindukanmu. 4 kali 4, 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Apa sih kada? Wes ngono karo diambung. Ngono. Loro, iku Nabi Adam pertama niku rindunya kayak begitu. Sampai begitu 300 tahun Hawa ono jawaban Mas Adam loh nanti Siti Hawa iki pewara ngono kepethuk dadi Siti Hawa niku nglesot ning dhuwur gunung ya Allah Hawa Mas Adam Hawa Nabi Adam langsung tangi melayu Siti Hawa tangi cincing sarung nguber Nabi Adam jare Nabi Adam "Sik Hawa aja mudhun nggih kamu di situ kenapa aku rindu padamu kamu jangan turun mengejarku karena kalau kamu turun mengejarku aku khawatir dicontoh anak cucu kita nanti ada perempuan ngejar laki-laki." Wah mulane gak pantes wong wedok nguber wong lanang akhirnya Nabi Adam munggah hamko hamise sulalu dilme kahitum. Waduh, anak Siti Hawa jawab nih biarlah semua berlalu. Langsung begitu ketemu langsung teletabis berpelukan. Nah, karo Gusti Allah iki cek gak dilalekno, karo anak putu berikutnya tengeri niki namine Jabal Rahmah. Lho, petilasane iku lho karo Allah cek gak mbok lalekno karena wong mburi itu harus ngerti sejarah masa lalu. Lho ngono begitu ngono wis kepethuk wis kabeh ngerti oh iki tempat pertemuan pertama Nabi Adam Siti Hawa. Bar ngoten niku terus anake kata ana sing dadi londo, dadi Cina, dadi napa mawon. Lah ngono iku lali menungso niku. Nek arep mulih sok mben niku lali, lawange kondi ngono iku lali. Sampai ana menungso ngaku dadi Gusti Allah jenenge Namrud. Niku zamane Nabi Ibrahim sampai akhirnya mumet iki lagi terus piye kok lali lawang lali.
Akhirnya Nabi Ibrahim saya anake dijak goleki. Endi to petilasane Mbah Buyut awak dhewe iki? Neng ndi goleki. Sampai akhirnya ketemu petilasane Mbah Adam wis runtuh kaya ngeten iki. Runtuh di mana? Di sebuah lembah yang dikenal dengan lembah Bakkah. Sing akhirnya diarani Makkah. Wah, akhirnya dibangun malih kali Nabi Ibrahim petilasane niku wau namine napa, Kak? Ka'bah. Akhirnya dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Panggonane Nabi Ibrahim donga dadi napa? Makom Ibrahim mengangkat tangan Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Petilasane akhirnya jenengane makom Ibrahim. Nabi Ismail sing mloya mlayu rono rene tinggalane Khijir Ismail. Siti Hajar sing rono rene mloya mlayu tinggalane jenengane Sofa Marwah. Nabi Ibrahim duwe anak loro, Ishak kali Ismail. Ishak pindah Filistin. Sing sakniki geger niku mawon. Duwe anak Yakub utawa Israel, gak ada anak rolas jenenge Bani Israel. Lah Nabi Muhammad lahir teng Mekah. Nggih ta, lahir teng Mekah. Tinggalane Nabi Ibrahim saking Nabi Ismail. Mula Kanjeng Nabi ora tau lali bendina kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Niku nek panggonane dinggoni aja lali sebutan sing babat alas. Mulane kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim. Lho. Tinggalane niku nggih Mekah niku. Nah sing babat alas niku Nabi Ibrahim mosok sing ngenggoni lali kali Nabi Ibrahim. Mula awak dhewe pengikute Kanjeng Nabi nek ora iso rono kok adoh fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram kon ngadep rono. Nek ndek dhuwit parano. Sebab nopo? Orang-orang inilah yang mendahului kita sing ngetudono dalan teng Gusti Allah. Lah karo Allah dingendikake wong-wong ini ki ora mati, ije urip. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahyaun. Se urip inda rabbihim yurzaqun ana sing walakillah yas'urun. Kowe ora ngerti ning dirizekeni. Lho mulakno nek sampean ngurusi wong sing dirizekeni Gusti Allah, sampean kecipratan rezeki. Ya, mulane wong ngurus Mekah kecipratan kabeh barokahe Ka'bah. Urip gawe hotel teng Mekah niku sedaya niku barokahe napa? Barokah masa lalu, ojo salah. Niku barokahe masa lalu. Nek gak ana Ka'bah sapa sing ate mrono? Ayo. Sampai kabeh oleh barokah. Wong Nasrani ya oleh barokah, wong Yahudi ya oleh barokah. Dadi wong-wong sing biyen niku barokahi. Mula sampeyan nek ngurusi wong-wong sing uripe barokah, ning kono isih dibarokahi Gusti Allah, kok sampeyan urusi, sampeyan kecipratan barokah. Sampeyan ngurus makame wali, kecipratan barokah. Wong sak Kudus niku lho, oleh barokah kecipratan Sunan Kudus. Dodol jenang ya payu, ngojek ya payu, dodol kembang payu. Lho niku bot-bote napa? Itu semua karena kita ngurus masa lalu. Lho, wong sak anane saiki oleh barokah sholawatan iki lho. Ngene iki lak grup sholawat, oleh barokah sapa? Kanjeng Nabi sik urip apa wis sedo? Wis sedo, tapi inda rabbihim yurzaqun. Oleh barokah kabeh. Sing dodol sego payu, sing dodol napa payu. Kaya ngeten iki, awak dhewe ngurus bab penatas angin. Barokahi. Tukang son ya oleh barokah sone payu.
Sing duwe kipas angine payu, sing duwe tenda-tendane payu, sing dodol plembungane payu, sing dodol es teh barokah kabeh lho niki. Sing duwe mik ya mike payu, sing di sedotan ya sedotane payu. Barokahe Kanjeng Nabi teng Madinah wong gawe hotel ya payu lho. Makam wali urip kabeh kiwa tengene niku ya sebab napa barokahe wong sing sedane barokah. Lah niku coba delok hitung ayo. Ana wong Amerika niku ora tau katokan, wedok. Ora tau katokan nganggo rok ngono tok. Dadi nek lungguh ya mesti ketok. Rako tangan, meng kaosan ngono tok dadi ketok kon jaba. Iku lho oleh barokahe. Iso duwe hotel megah luar biasa di Arab, neng Mekah karo neng Madinah. Sapa jenenge? Paris Hilton. Duwe hotel jenenge Hotel Hilton. Wong Yahudi ya oleh barokah. Nek ana wong haji ana wong umroh sing payu pesawate wong Yahudi. Ayo. Barokah kabeh. Yo, dadi ngurus masa lalu itu barokah tok. Soale napa? Wong-wong sing sedo di jalan Allah niku gak mati, tapi tengarsane Allah oleh rizki direzekeni karo Gusti Allah. Mulane gak ana sing sia-sia. Lah sedaya, tadi kita ini punya masa lalu sing rupa petilasan, kita punya masa lalu sing rupa makam. Ngono, sing rupa makam parani wong fazuruha ziarah. Lah engko nek wis ziarah, dongakno, kirimi Al-Qur'an wacan Qur'an. Gakno sego. Wong mati ya gakno sego. Ning aja digelek kuburane ning panganen dhewe supaya dadi sedekah. Berhubung sing disedekahi wis mati jero bumi, mula ana sedekah bumi kan padha mawon istilahnya. Nek wong biyen sadurunge Islam nyadran ning pundi? Ning gone danyang. Soale wong Jawa niku nek ngarani Mbah Buyut niku Danghyang. Dadi basa Jawane Mbah Buyut sing tuwek niku Danghyang. Mulane wong tuwek jenenge Eyang. Nek mbleset titik jenenge Danyang. Nek wong Arab Saikhun Suyukh. Nek wong Londo Grandma, Grandfa. Nek wong Cina Oma opa. Nek wong Jawa Eyang. Niku jeneng Mbah Buyut, dudu demit goblok. Lah nggih. Lah napa-napa nek ditak apa-apa niku anak putu takok kali teng Danghyang, yang niki pripun, yang niki pripun. Niku nek dijawab diestokno, ngestokaken dawuhe para Danghyang, namine dawuh ingkang dipun pundi sebab dawuhe dipun pundi diestokno, mula para Danghyang diarani pepunden, omahe diarani punden. Niku omahe Mbah Buyut dudu omah demit. Sakniki kan saking malese sinau, ustad-ustad saiki megah belajar akhire musyrik. Hantu, ngono kuwi gak sinau. Lah anak putu suwe-suwe panganane kurang suda lunga golek maisha, golek pangan. Setahun pisan mulih gak oleh oleh. Sing dioleh-oleh ana sing isih urip, ana sing mati. Sing isih urip ya dikekno, sing mati disembayangi. Nyembayangi para leluhur wong biyen jenengane upacara srada. Sebab upacarane srada nek dilakoni dadi nyadran. Lah nyadran ketekan Islam. Napa? Wong Islam golekane luwih gampang, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lah wong ka Islam dikubur mula golekane gampang kuburane ziarahi. Lha niku mula srada nyadran klebon istilah sedekahan. Mula wong biyen ngarani dekahan. Bareng ana panganan teko dongane Allahumma barik
lana. Angger kiyaine teko kok barik lana borak-barik, mula ana sing ngarani panganan teko sak tumpenge jenenge barikan. Ngedak. Nek mulane kadang awake niki butuh gathuk-gathukne kaya ngeten niki soalé napa? Sing siji teko Arab, sing siji Jawa. Sing teko Arab niku ora padha sing ning kene. Misale contoh, dina Arab kalau dina Jawa niku gak padha. Dina Arab niku padha karo Eropa jumlahe 7. Ahad siji, Isnin loro, Selasa telu, Robik papat, Khamis 5. Jumat kumpul nggih Sabah 7. Nah wong Jawa niku mek 5. Paing pon wage kliwon legi. Lemulakno Sultan Agung gathukke 7 karo 5 niku. Nggih to. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Ahad, Senin, Rabu digathukno karo paing pon wage kliwon legi. Lemulakno sampean nek ngunduh pelem kok kecut undun dina kliwon. Sisuke mesti legi. Gathukno niku ki mboten gampang, gawe kalender anyar dipasno kare wulan Muharram. Tapi wong Jawa luwih seneng ngarani ulan Suro. Soale napa? Muharram niku hijrahe Kanjeng Nabi dateng Madinah. Kanjeng Nabi selamat, tapi teng njrone wulan Muharram wong Arab ngarani wulan Asyura. Niku ana peristiwa terbunuhnya Sayyidina Husain. Tanggal 9 Asyura. Mula begitu awak dhewe melu hitungan Islam, luwih kenal kalian wulan Asyura karo wong Jawa jikok buntute tok jenenge Suro. Sebab ulan Suro niku matine putune Kanjeng Nabi dipateni wong, dipanah sak awak, ndase dipenggal digelek ujung tombak gawa tekan Mesir, maka itu menjadi bulan duka kaum muslimin. Mula wong Jawa nek ulan Suro ora mantu sebab niku bulan duka. Ayo. Lha niku wong Jawa saking manute kalih Kanjeng Nabi. Mila sebab sedane Kanjeng Nabi niku teng wulan apa sedane putune Nabi teng wulan Suro padha dadi yatim, mula wong Islam nek wulan Suro santunan anak yatim. Lho. Wong Jogja nek ana ulan Suro muter beteng ora omong meneng. Sebab napa? Ulan Suro bulan duka, aja kokean cangkem. Wong Solo muter beteng ngetutno kebo Kiai Slamet, nek taeke niku metu usapno awak bulan duka aja kokean dandan. Sampai sakmono wong Jawa patuhe karo Kanjeng Nabi, hormate karo Kanjeng Nabi. Tapi akhirnya difitnah londo. Nganggo wong pati jenengane Abdullah, wong Bakaran. Kongkon memfitnah siji Suro apa ulan Suro ora mantu gara-gara Nyi Roro Kidul mantu. Nah iku wong bento niku. Nggih. Niku Abdullah nulis serat sing isine niku nyeritakno wulan Suro Nyi Roro Kidul mantu. Serate dikenal kanthi jeneng napa? Serat Darmo Gandul Gatholoco. Niku serat Darmo Gandul Gatholoco niku serat porno nek cara wong biyen. Gatholoco niku alok-alok wong Islam sunat. Soale nek sunat gathule mlonco. Nah gathul mlonco sing ngadeg niki dikancani Darmo Gandul barang loro sak Darmo Gandul. Lah mulakno Darmo Gandul karo Gatholoco uripe sempurna nek ketemu Dewi Perjiwati. Perjiwati ku artine apa? Farji niku dalan bayi lho coba. Lha ya niku carane ngono. Wong nek mboten paham niku dikira ajaran kesejatian, padahal niku karyane Abdullah untuk alok-alok wong Islam sunat. Mangkakno sempurnane Darmo Gandul Gatholoco niku nek wis mlebu tenggene guwa Perjiwati, maka mereka melakukan perjalanan melewati gunung kembar loro.
Petuk gunung kembar loro dileboni, petuk alas diwut. Nah ning tengah alas iku lagi ana gawa perci, mati farji niku dalan lha ngono. Niku dadi nek ana wong aran iki gara-gara Nyira Kidul mantu parane tapuken lambene. Ngawur ae. Wis iku berarti ora patek Jawa. Iki ana parfum ambune enak iki parfume sapa ya? Masyaallah, metu saka silite sapa iki parfume? Lho gak mung kok kono ambune. Iki wis ora entut iki ambu taek. Berarti wong kene sekarang sing dereng duwe WC niki mesti. Ngising ning isor Jati dieker-eker terus lotok ndhuwur. Ambune perpel. Nggih kula rada hafal ambune. Soale santri kadang nek WC-ne antri niku sing keker-eker kena wae. Lho niku. Dadi iki wong Jawa. Soale gathokno niku ya ora gampang. Lah karena 1,5 karo 1,7 mula kadang isih geser. Mula ana sing riyaya kadang ora bareng. Soale siji nganggo kalender Jawa, siji nganggo kalender Hijriyah. Ana sing bono kling, ana sing endi aboge. Lah terakhir wingi sing geger niku Mbah Benu nika. Niku geser 5 dina. Mulakno dilokno ya ajaran sesat, ora sesat. Wong posone ya wis padha, sembayange padha, hajine padha, zakate padha. Meng wektu riyayane mawon sing ora padha. Berarti kan akeh sing padha timbang sing ora padha. Lah ngene kok mbok sesat to wong akeh sing padha timbang sing ora. Sembayange ya wis padha. Meng wektu riyayane wae ora padha. Iki berarti karo padha karo ngedekno omah. Omahe wis padha kabeh, meng pondasine geser 5 senti. Lah ngelurusno geseran 5 senti niku luwih gampang timbangane bangun omah anyar. Mulakno ngelurusno wong sing poso riyayane gak padha mawon gampang. Sing angel niku nglurusno wis wonge ora poso, melu riyaya ngecat omah. Wis iku angel lurus piye? Wis ora poso, blonjo riyaya, ngecat omah. Omahe ana jajane meneh. Dileboni kok ya piye, ra dileboni kok ya piye. Lho iku sing angel meneh. Lha mulane ulama niku kudu iso ndelok oh iya. Makane banyak pergeseran. Nggih, kaya salat ngono ya geser. Wong Arab niku nek salat tepat waktu saged wong ora patek repot. Lah wong kene lagi ning sawah mula kadang dhuwur setengah loro kadang asar setengah lima biasa. Kurbane ya ora padha. Ning Arab kurbane unta, mek kene kurban sapi. Saumur-umur Nabi ya urung tau kurban sapi. Nah nek awak dhewe meksa kurban unta dicekel polisi wong nyolong untane kebun binatang. Lu dadi nyocokno nek gampang. Kaya kula ngeten iki dicocokno mbiyen. Dicocokno karo kekuatan teng mriki jenenge kiai. Asline kaya kula niku saikhun, ustadzun ngoten. Berhubung teng mriki cocokno kali kekuatan mriki jenenge kiai. Jejer kebo Kiai Slamet, tombak Kiai Pleret. Keris Kiai Sengkelat, bedane meng kula Kiai Haji. Mula wulan suro Kiai ini ya kadang mewakili kebo Kiai Slamet, ya nyambut gawe, ya mewakili tombak Kiai Sengkelat. Apa keris Kiai Sengkelat, tombak Kiai Pleret, mula kadang ngumbah keris wong koncone ya diumbah wong bolone. Lho ngono ora sangel. Nggih. Wong Jawa niku ngoten. Akhirnya kula niku diarani kiai. Musala diarani langgar. Terus Gusti Allah diarani pangeran padahal ana pangeran Diponegoro. Karo wong Purwodadi akhirnya jeneng sing ngecet Lombok. Nabi Kanjeng padahal ana Dimas Kanjeng. Mulane sampai sakniki wong nek ora Jawa ora paham kaya ngeten niki.
Wong Jepang ini ra Jawa, nesu. Mosok ning kene RE King jenenge Honda. Hondamu apa Kang? Mio. Lho, Mio iku Yamaha kok. Nggih anggere ombenan botol ngeten niki aku wa. Masih mineral tetap aku wa. Angger Indomie mesti Sarimi. Angger pompa air mesti Sanyo. Angger pembalut mesti Softek. Nggih lho kula apal mereke niku macam-macam bojo kula wedok. Nggih. Sakniki wis ora tau nukokno wong online. Yo, ambune metu meneh. Ya Allah, iki gekne WC Pak Lurah. Nun? Kembang apa kembang doro? Mosok kembang ambune kok taek? Ah iki taek, kok sampean kok mbujuki aku. Lho soalnya kula mbiyen niku zaman mondok, niku WC-ne niku teng dhuwur bengawan ngeten iki. Dadi ngising plung dikene dadi nek kena sengenge ambune ngapal kula, urung lali. Nah iki mau jelas ambut taek wong ngising ning kono mbon endi. Ngisor wit jati kuwi. Mulane nyok tukul jamure soalnya. Lha gitu. Wis tahunan. Ngene kok Pandai Besi. Kota Pandai Besi. Mambu taek. Oh, nggih. Lah yo tak gawa bareng lha dikirim. Benduk. Sing aku bleh sapi. Nggih wis opo ae. Lho metu meneh ta taek ambune iki. Nggih to, nyambut taek ta niki. Tambah nemen iki. Tukang son kaya iki. Niki wis dadi nek entut kan taek rung dah. Niki wis dadi. Ampen apa meneh taek wis garing rada semende ning kali ngono kae ning kaketepan. Taek senden karo taek tunon. Lho nemen ambune teman. Nun. Niki mboten nambu telek pitik, niki telek wong kandhane niku. Lha niku lho. Gathukne niku mboten gampang. Nek mboten tiyang rumiyin mboten saged gathukne kaya ngoten niku. Dadi mila awak dhewe niku kudu memahami bilih sing Jawa ya digathukne, sing Islam gathukne. Lah niku akhir dadi kaya ngeten iki. Kaya wong Jawa, nggih. Wong Jawa niku pengen nganggo jubah. Ya ora iso wong wayahe nandur pari. Akhire jubah niku klambi syar'i diketok. Ketokan klambi syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa ra huruf ain duwene mangga bathanga, mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane sampean rasa ribut kathok cingkrang wong sarung niku enak. Nek kepengin cingkrang lintingen sing rada dhuwur, nek pengen mlotrok dawana, lu plotrok lho enak. Nah ini kan kehidupan. Lemila kita panjenengan sedaya masa lalu iki rung rampung lho ling gathukne. Ngoten niku wis mulai ana sing misah-misah. Makame Mbah Buyut iki digoleki siji rung rampung. Ana sing ketemu langsung disalini, ngono ku ya eneng. Makame sapa dadi makame sapa ngono. Mulane hati-hati ngoten. Saiki Dewi Mbah Penatas Angin, ya wis Penatas Angin ngoten mawon. Rasa iso digandeni Syekh sapa ngono wis ora usah. Ha iki Syekh sapa Maulana Penatas Angin, wis ngono ae. Oh, kok Syekh Kusumayuda. Niki kan sisa-sisa Pangeran Diponegoro to kaya ngeten-ngeten. Anu, pasukan-pasukan Diponegoro. Purwodadi niku memang daerah ampuh. Pasukan-pasukan Diponegoro sing ning Purwodadi niku nglahiraken misale kados Mbah Hasyim Asy'ari niku Purwodadi niku asline niku. Dadi pendiri Nahdlatul Ulama niku mbahne niku teng Purwodadi mriki.
Mulakno Purwodadi wong mangan wong ya wong Purwodadi. Dewata Cengkar, Aji Saka ya ning Purwodadi. Laire huruf ana Caraka niku ya ning Purwodadi. Mula Purwodadi niku sakjane barang lawas ning dadi Purwodadi. Padahal asline gerobokan. Nggo gerobok ngono. Lah mulane wong Purwodadi ini kadung ngapik ya apike ora umum, kadung dablek ya dableke ya ora umum. Wong pancen turunane wong ampuh. Nah ini mulai digoleki situ-situ. Semua masa lalu akan kita carikan jalan keluarnya. Karena apa? Semua masa lalu akan dirangkai sesuk kali anak putu. Saiki awak dhewe urung gathukne, urung tok. Sing penting sampean tok temokno, sampean openi, sesuk zamane anak putune dhewe lak gathuk-gathuk dhewe. Dadi saiki sampean ora perlu takok iki mbah buyute iki bapakne sapa, ben sapa. Ora usah ngono, wong Jawa iki ora patek ngono kuwi. Sing ngono kuwi iki wong Arab biasane. Ben ibin. Wong Jawa ora. Wong sampean dhewe takoni mbahne sapa ya wis ora ro. Buyutmu sapa? Canggahmu sapa? Parengmu sapa? Udek-udekmu sapa? Gantung siwurmu sapa? Tarangan bodolmu sapa? Gedebok bosokmu sapa? Sing kuwi ora ero pisan. Lu ngono wong lawas mbok takono iku turunane sapa? Ra sopan. Karena apa sekarang banyak sekali orang ini yang kemudian nyontoh. Kaya para habaib itu kan mesti mbahku iki ngono. Wong Jawa wis lewat ngono iki. Wong Jawa wani ya wani, nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi. Ngono. Apa nek wis pinter ya pinter ngono ae, rasa mbok takoni iki anake sapa. Mondok pinter dadi kiai ya wis ngono ae, rasa mbok wong Jawa. Arep dadi lurah nek mbok takoni iki trah lurah apa ora ya ora lurus. Pokoke angger iso dadi bayar sithik ora apa-apa ngono. Ora ketang 10.000-an ngono. Nggih ta, Mbah? Lha iya ngono, mulane dadi lurah ora ndek dhuwit ya mesti ra dadi. Lha iya, masih bentuke ngene tetep ndek dhuwit. Ora ketang manu mesti mbeleh sapi piye. Lha nggih. Sampeyan kok pengen dadi DPR, ya dadi yo ngono ae, ndek dhuwit ya. Pundi sing DPR? Oh, niku DPR lho. Nah, niku DPR niku. Ya wis ngoten niku DPR. Ya mesti ndek dhuwit. DPR kok ora ndek dhuwit, ya ora dadi. Nggih. Ya mesti ana uang bensin. Lha wong Jawa iki wis ngono iku ae. Gelut wani tempiling ngono ae. Ngono. Lha itu kan wong Jawa. Sudah melewati fase ngoten niku nek wong Arab gitu sih anake sapa bin sapa wong Jawa ya ora. Angger mondok pinter dadi kiai, angger gelem nyambut gawe ya sugih. Ha wis ngene tok. Masih trae ketok telo ngono, ketok jati ngono nek wayahe sugih-sugih ya ora ana wong protes. Nggih ta paling kok dilokno ndek tuyul ngono tok. Sini ora. Angger gelut ini ngene iki. Apa ya ana sing arep takoni kuwi anake sapa kok gelutmu menangan. Halah kepruk ngono ae. Kadang nek kentekan mungsuh ya golek kancane ngono ae. Nggih ta. Lah pagar Nusa kali SH niku lak gurune padha teng Tebu Ireng. Tapi begitu dadi perguruan siji kadang ya gelut. Ora apa-apa. Apa dicegah ora usah, wong bocah latihan pencak kok gelut dikon leren. Sampai remek wis ngono ae. Dene kok remek ya salahe goblok ngono tok ae. Kaya banser ngeten iki. Kula nek banser ngeten iki ra urus. Ana perkara tonyo ngono ae. Latihane brangkang kok ana perkara rebukan ra cocok. Banser ana perkara saduk ngono. Nek kliru urusane ketua Ansor. Ya ngono, sing kiyaine ya mulane gelut rasa pamit kiai. Iya, kiai dipamit gelut kok oleh. Kiyaine dosa wong kiai kok ngongkon gelut. Rasa pamit wis benjut pakai kondo kiyaine, yai benjut. Tak kei jimat ya aku. Ngono Pakar Nusa Esa ngono kala-kala sabung. Gekno panggung sing dhuwur. 20 meter ngono kae.
Sing tiba wis rasa tangi meneh ngono kuwi. Dadi gak kokean silat lidah. Lho wong Jawa niku wis ngoten niku. Endi ana mempersoalkan sampean niku terahe sapa? Sampean kuat dadi lurah, ya wis dadi lurah rasa mbok takoni kuwi terahe sapa? Wong Jawa wis ora nganggo ngono. Wong Jawa soalé napa? Melu dawuh Nabi, dawuh Nabi napa? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Lah kuwi cara Nabi wong beda-beda, tapi saling tanggung jawab jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku sing dienggo wong Jawa, jenengi wargane jeneng rakyat. Mula nek wis rakyat ya wis padha kabeh ayo, gelut wani ayo, ngono ae. Ayo medun benjut leren ngono niku rakyat. Mulane rakyat. Mulane sing biyen niku raja kawula. Kawula niku lak biyen niku mek ngene tok kawula ya sing ngene niki. Begitu dadi melok rakyat, kawula iso pidato dhuwur panggung. Kula iso ngono. Sing hamba sahaya maune ning ngisor DP hamba sahaya ngene. Iso munggah pidato saya lho ngono. Niku sebab napa? Melok konsep Nabi ra'iyah utawa rakyat. Lho. Sing abdi cara Sunda, abdi niku lak hamba, abdi dalem, abdi kawula. Iso pidato sakniki, abdi mah ngoten niku. Sing dewa pukulun ngono lho. Iso niku sakniki dienggo wong biasa cara Banjar ulun. Niku sebab napa? Sebab melu dawuh Nabi, ra'iyah wong iki padha sing penting saling tanggung jawab. Lho kok saiki ana sing arep memperbudak wong maneh? Ya gak oleh. Wong Nabi wis ngendikake ra'iyah utawa rakyat. Nak wong Jawa wis melu ra'iyah, mula wis ora ana begitu mbiyen melu ra'iyah, wis ora mikir trah ngene gak dipikir wisan. Wong Jawa. Dadi DPR wis ora dipikir iki turunane sapa kok dadi DPR. Padahal ning Purwodadi, padahal asline wong Boyolali. Ngono kene trah Boyolali. Dadi DPR ning Purwodadi. Lho ora masalah. Presiden Jokowi wong Solo iso dadi presiden se-Indonesia. Ora perlu takokno iki Jawa ngono ora eneng. Ya iso mimpin, ya iso dipimpin niku nderek Nabi jenenge ra'iyah utawa rakyat. Lah wong ra'iyah rakyat uripe wis padha kok iso ana sing iki trah iki. Lah kok kowe balik maneh dadi hamba kawula piye? Berarti para-para sing isih turunan iku urung dadi rakyat. Iku sik pengen dadi bendara. Lha iki melok Nabi kok wisan. Mulane wong Jawa bebas merdeka. Angger kowe dadi polisi, ini kok pojokan niku. Apa ya bapake sampean polisi? Mboten to? Bapake polisi. Mbahne. Lho, mbahne ora polisi, anake iso putri dadi polisi kok. Lho, ya ora masalah. Wong ganteng duwe akeh, Kapolsek ya ora apa-apa. Lho sampean yang ngono, anak kok pengen sekolah, ora ketompo ning kudu bayaran. Pengen dadi tentara ngono, sampean ra iso nglebokno, kongkon bayar sapa? Bayaran nek duwe dhuwit wong Jawa iki ngono tok ae ora sangel-angel. Pengen dadi pejabat kok dadak bayaran gak apa-apa. Wong Jawa iki ngono wis. Pengen dadi lurah kok dadak jer besuki mawa biya kudu tuku. Ngono kok angel. Nek ndek dhuwit nek gak ndek dhuwit ya meneng ora usah komplain. Wah aku biar ora nganggo dhuwit mula aku kalah. Salammu ora nganggo dhuwit. Ngono. Lho ngono. Mas niki wis ngetokno dhuwit 50.000 kok disusui wong 100.000 ya kalah. Berhubung biyen gak ono sing nyusui ya menang. Lho ngono Jawa niku wis ngono ora enak. Saya turunan ini, maka kamu karo wong Jawa apa Kang? Mulane wong Jawa iki jarang sing geden-gedenan mbahku mbiyen, jarang. Sing isih ngono gerek wong turunan Arab rata-rata. Nenek moyangku kalau enggak malu sama Allah tak padamkan api neraka apa meneh. Wong Jawa wis lewat ngoten niku. Paling geden-gedenan ngomong. Anu Sugendi Mat, Sugemin
Sugih ndi? Sugih lan. Halah sugih Gusti Allah. Paling ngono tok Jawa. Nggih mboten? Dadi mulane wong Jawa wis gak usah melo iki trai sapa to wis to. Angger ampuh ya kancanono. Angger ampuh ya rasa ngaku ampuh. Engko jak gelut tenan muntir. Kaya pendekar-pendekar ngeten iki. Kala-kala aku pengen Purwodadi tak gekno panggung 20 meter. Nggih ngisore tak kei watu dadi nek mencolot tekan dhuwur tiba ceklek ya wis. Lebokno rumah sakit ortopedi. Nah ngene-ngene kan ora tau latihan mlayu ngono. Wayahe gelut grutuk. Ora nganggo ngene. Ngene apa? Pendekar kok pencak kok jambak-jambakan. Ngono nggo jurus tak ulangi. Pencak ora nganggo jurus. Sakniki kan kathah. Lha Jawa. Ngono. Pengen untuk bojo ayu. Ya wong Jawa ya ora usah dadak prithep iki. Aku ngene ora usah. Angger sampean numpak Innova lak le bojo ayu. Nek sepedanan ontel ya kudu tuku pelet. Wis ngono to. Ora angel-angel. Enggak. Ngaji ngono. Ngaji sing penting pinter dadi kiai sampean. Rasa dadak iki trah iki ngono. Wis kuno ngono. Jawa wis ora patek usum. Solawatan angger suarane enak ya iso mimpin ra perlu dadi Habib. Contone kaya ngene iki kan ya wis biasa ngono wae. Rambutnya abang ya ngono niku. Ya ora apa-apa. Wong sing penting lambene suarane apik, masih gondrong ora apa-apa. Sing penting pas nyekel mic iki apik dadi kiai gondrong. Ya ora masalah, ora mbok lokno. Kiai kok gondrong rambutnya suruh nyisir. Aku ya ora ngerti. Wong isih ngono iku isih kacangan ngoten niku. Nang ndi-ndi sik butuh ubel-ubel gawedhe ngono. Coba iku ubel-ubele keri, mesti ra pede dadi pitu-pitu. Mesti bawe ngluha. Mau tongkatan ngono, coba tongkate keri lho ra pede. Mulane kula ngaji biasa ngene kae, ketunan neplung ngene tok, serbanku tak selehno, lho wis. Nya. Ora perlu tak ngawene. Asalamualaikum ya ora. Endi kula ngaji terus pembukaane dawa kalau ora wis ora rawuh ngono. Buktine sampean ngrungokno aku 2 jam ya kok betah. Endi? Aku ket ngaji ya ket mau ya dalilku mek loro tok. Ana sing dadak dalil dawa ngono kaya kiai anyaran ya ngono. Lha wong anggere sing tetep dirungokno enak ya wis. Jawa niku ngoten. Mulane Jawa niku iso nampa apa wae ditampa. Ngono, masih wong ora patek apik ning kelakuane apik, ngono ya iso ditampa. Ora sedadak iki turunan iki. Lah ana wong kok isih mikir iki turunan iki. Iki wong kuno. Kari karo wong Jawa. Nah mulane sampe rasa tukak takok iki turunane sapa? Jenenge wae penatas angin berarti ya wong ampuh. Wong zaman semono nang jenengane penatas angin. Ana sing rapate ampuh ya wong saiki jenengane Mugiya ngono rapate ampuh. Onone mung muga-muga ae. Mugiya sugih, mugiya pinter, mugiya ngono. Nggih ta mugiya niku lak mugi-mugi mawon. Mula nek kepengin anake sregep ngaji jenenge Ngajiya. Ya pinter-pinter Ngajiya. Ben anake sugih dhuwit Sugiarto. Ben pinter maknani puisi Sugiyarti. Lha iya ta. Asal jenengane sebut jenenge Parjiono ngono. Aja. Anake akeh. Lha ngene iki mulane ngene iki ora usah kuwat sampean suarane sing apik. Nggih wong swara iku nek sapa ae ya apik. Ana sing ngarani selawatan nek ora nganggo Habib ora dadi jare sapa. Iku lak jare dheke ben iki ra payu. Ngono, tapi sampean yo ngono. Iki panitiane ndi? Sampean panitiane Pak Lurah. Lho ngono aja mbok bedakno. Engko nek Habib sangune larang, nah iki murah ya sangune padha. Ngono padha selawate kok. Nggih. Lho ya masih panitia sangonono iku. Lho ngono lho indah lho.
Wong Jawa niku wis paling indah. Ini lah niki sesuk niku ketemu dhewe esuk ben nak ketemu dhewe. Karena pasti banyak ketika wis ono barange ngene iki pasti nanti akan menjadi sumber pengetahuan goleki. Iku sesuk arkeolog masa depan, filolog masa depan. Iku mesti goleki. Iki asale biyen kondi itu. Ono sesuk ono sing bagian ngono. Sing penting sampean openi barange ono. Kaya saiki ngono ono sing ngerti kuwi neliti Habib, neliti. Jarene ora ono, sing siji tetep ono. Oh siji ra ono. Wis enteni wae sok ben ngono tok. Lak rampung-rampung dhewe sok ben. Saiki kan ono sing kaya Kiai Imad tidak ada Habib di Indonesia turunan Rasul. Ya wis iku Kiai Imad, ono sing ngarani Rumail, turunan Rasul. Enteni sesuk lak petuk dhewe sesuk. Menang sing ngendi lak konangan dhewe. Wong ora bakal leren wong jenenge ilmu pengetahuan. Ora usah dadak ini membangkitkan perpecahan, ora usah ngono. Wong ini pengetahuan wis teko nadine tutno ngono wae. Nek sampean gak pengen melok mikir ora usah mikir iku, mikir nandur jagung, mikir nandur gedang wis. Nggih. Nah niku lho mila kita panjenengan alhamdulillah tesih ora lali kali masalah lalu tesih eling siratal ladzina an'amta alaihim dalane wong akeh. Muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Wangsul langsung salat asar aja lali ya. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi umazita. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair. Allahumma khtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulul Khatimah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri dhatika kama tawdul bi syamsika abadan abada. Allahumma ij'alna awladana dzurriyyatina talamidna min khair wa ibadatu muslimin khaymah min qasidana wa qasid dunya wal akhirah wa kullu halaman min abaina ummahatina masyayikhina wa jadil masyayikh wa naghusunillah bah maulana penatas angin ya Allah jami usuli ma'ful lahum warhamhum wa'afim ma'fanhum Allahumma takhimna ajrum la tafinu ba'dhum wa'afina walahum Allahumma jal qabrum rata miradil jinan Allahumma jal matafu jamal qubrin li Muhammadur Rasulullah fi aqil manarji la rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.